Ku pandang-pandang adik dari seberang, cantik juga rupamu sungguh menawan. Bolehkah abang bertanya, apa adik ada yang punya? Jika belum, ku ingin nyatakan cinta.
dirapit sepul tamu undangan. Rasane bingung isih ra percaya, telung sasi wingi aku isih pacarmu. Sepul saiki ana wong liya, rasa sedih pengen nangis tapi kok wagu. Kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan. Aku gagah teko ning resepsinan, kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Aku ngerti yen atiku mung monggo rekreasi.
asmara menunggu pertemuan tiba. Hati
rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampun le nesu, nesu kabeh iso rasah kudu nganggo matu duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku.
ana ngancani ning saben dina sayang ngapuntani saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbah kepiye carane rasku ora bakalan tersayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin manduang matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina aku bakal setia ora mungkin manduang matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina aku wis hafal tembok Sakinah lho Ya, ana tembung pramuka apa lho, Ran? ora cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa panane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat gangungane mergo ra disangga wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra moco kelane ngene men anak sing rusak omahe Rian, halo tembung Sakinah apal kok. kabar Lah mau ngecane kuwi kapan? kapan Dipikir sih, egone wong tua abot. oh iya apa meneh lagu iki Ayo, kaya lagu iki lho. kaya kisahku Alah, meneh kabeh kisahku kabeh. Sabar ya, Nak. yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban
Simbok aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal Jawa, irunge rada sempok, setengah tua, iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren satu litek, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Aku pancen wong randuwe, jare simbok aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal Jawa, irunge rada sempok, setengah tua, iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren satu litek, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin